Antara kolonialisme dan imperialisme. Pak, lapo sampean iku? Kon gak ndelok aku lapo? Kok dengarin yang jero, tak kira masuk angin sampean. Sak arepku lapo kon ngatur-ngatur? Eh, Pak, aku... aku iki bapakmu. Aja kurang ajar kon. Yo yo, Pak, maaf aku kate njaluk duwe gak tuku banyak nyamuk. Gendeng kon, lapo nyamuk mbok tuku nobat. Lara apa wis waras anggit e? Wis kok periksakno ah. Ya apa sih sampean niku? Ya kan gendeng lah apa nyamuk mbok obati iku. Lara panas ta ya apa? Sabar, sabar. Cilik tak gedekno, gede-gede kurang ajar ambek wong tuwa. Lho, Pak, gak ngono maksud e iku. Gak dek kakan maksud. Sekolah bolosan. Kate dadi apa kan meneh-meneh? Wis mbok wis, Pak, pancet ae. Bambu, bambu. Dituturi wong tuwa, bambu, bambu. Anak kurang ajar.